kayon katiyubing angin sumyak swaraning karengyan samirana mawur kulawan riris lumrang gantaning puspita karengwan putyanira sang dwija wara mrengeng klir swaraning madu branta manungsung sarine kembang iler tandure ae blegek-kekugek sadulita ndara kula ndara janaka wis ketingal medal saking pesanggrahan mala sapa wong tuwa iki nek omong kleru mongko kula kok weruh sampeyan nganggo kalung sekar melati niku katandha nek sampeyan pun pinilih dados senopati Den ning satriya kapatah dados senopati niku mesti atine bungah jer menika sing digayuh ning kok kaya mboten ndara sagedhagan menika katingal rengu pasuryanipun wis dadi senopati kok suntrut gayanipun menika wonten menapa ngabdi Semar nyadung dawuh Den kowe mau krungu ora Tru apa surak mawurahan manengker gumuruh Wadyabala Kurawa wis ngetoni senopati apa iya weh domongi kok apa iya kandhane kok ngeyel tarungoke sing madeg senopati Begawan Durna mula ndara terus kekalung sekari nunci mbok menawa dipilih karo Sinuwun Prabu Ndarawati samapta ing gati sawega ing diri mungsuh gurune dhewe oh piye iki pancen ya perang suci tenan ha iya Gong kok meneng wae iki nanggo gara-gara wae ora wah jan diwasaku nyiapke catetan lali janjine iku bengi ora entuk nganggo lali janjine empan nggawa papan nek lakone kowe dadi rol ngono kae bagong gugat ngono kae gojek sak karepmu ning ngene iki ya kala-kala iki ngonceki crita waduh ha iya iki mangsane perang Bratayuda Yuda ora wuda tak parani nek wuda ngawur kowe nekat senengan Bratayuda ngestina ngetoni senopati Begawan Durna wah lah gleleng ha iya kaya kono iki ketoke kaya ngono ampuh-ampuh ha to sing wis ra ana sapa wae sapa sing ra ana ayo kae Sang Begawan Bisma wis seda senopati ngestina pirang-pirang sing wis do Kurawa iki semengkari pira sedaya kabeh mati karo Ndara Janaka, Ndara Werkudara mongko nek karo Ndara Werkudara temandang karya wah kaya dewaning Antaka maksude dewaning pepati Ndara Werkudara nggawa gada rujapala glundhungke ngono prajurit 850 mati kabeh kuwi entuk kurang ora 850
cacahe ngono lho Le. Ning kok Ndara malah sungkawa. Lah enten pripun? Enten apa kok sungkawa sing dipenggalih napa awi dionceki bareng-bareng kali Semar. Senopati pun didhep Wadyabala pirang-pirang kok sampean malah sungkawa niku. Monggo Senopati niku wajibane perang. Lah kok malah susah niku lek arep perang pripun? Nek ngepake Jaya Kawijayan, Aji Japa Mantra, marai tumpang soh nggih sampean ngatek aji nek sampean nandang susah. Ora kena susah. Ora kena sungkawa. Kudu seneng atine. Ala becik bener luput pasrahke karo sing gawe urip nek cara kula ngoten. Gus Ndara. Jemparing dawuh napa, Den? Lah kok malah tingkem netrane bareng kula cedhaki. Napa kula pun mboten manganggep Semar niku manganggep kaya gedhog-gedhog biok sing tanpa gending. Sing gosok nggo gusah manuk ting krompiang omongan kula mboten manggagas sithik-sithik. Ngoten apa pripun? Nek pancen wis ora digagas mboten napa-napa, ning rasah susah teng ngarepe Panakawan, ora usah melu karo Semar. Kula niku wis pirang-pirang sasi ora bali mergo melu perang kok. Kula niku nek weruh bendara susah niku mangkel. Kaya-kaya lek kula ngomong niku mboten enten gunane. Pun mang tutuke le susah. Mang tutuke le sungkawa. Pirang dina le ajeng sungkawa. Men perjurit do mati kabeh Ndara Janaka ora rampung gone sungkawa. Monggo. Kula wegah ngurusi wong sedih. Ngurusi awak kula dhewe bingung. Ndara. Ada apa? Kok sungkawa niku enten apa? Panjenengan menika mustikaning Kurusetra, kembanging Kurusetra. Anggere Ndara Janaka maju ning pabaratan perjurit pirang-pirang biak saknalika do wedi kabeh. Jemparing tumpangke Gendhewa uncalke teng akasa clurut. Kurusetra udan jemparing. Wong 1000 mati kabeh. Akasane iki kok terus ming pripun niku? Wah, ora sumbut karo le metu nganggo kalung kembang. Dimadheg Senopati do surak-surak kabeh. Ore Raden Janaka, Raden Janaka. Aku barang tekan iki teng ngarepe Semar Konjur. Enten apa? Gus? Dus? Ora panah ndasmu ireng. Gus kok dus ora. Urupe ku alik. Urupe ku alik. Terserah. Ora arep piye-piye. Dielekke wis ora iso. Nek ora aku ora rampung kok. Heeh, kowe pinter ya, Truk. Ah iya. Kuwi ngapa ya kuwi kok dadak nyempit kembang bareng arep modar wis tak antil modar. Syarat iki. Mbok menawa kowe arep kepanah cengelmu kuwi ora. Meneng wae. Kadanging pun Kakang Yayi Arjuna kena ngopo si Adi kok nganti susah. Pun Kakang kuwi nalindring Ndarawati banget nggone tresna kelawan si Adi. Pun Kakang Yayi Janaka. Wis mako banci ya, Tru. Banci dengkulmu ora. Anu sapa sih? Sama bojone Ndara Janaka sapa? Parmi. Sembadra. Heeh, Sembadra. Bapakne kula eneng apa bapakne kula kok kendel wae. Apa ya Wara Sembadra kuwi salah? Apa aku kleru bapakne kula? Ora masuk to. Si Kandri, Sri Kandi. Si Kandri wis setrep ya? Ah iya. Sri Kandi. Heeh, Sri Kandi. Tobat. Panjenengan iki menapa lho Kang Mas? Pangeran panjenengan niku kenging menapa? Ing ngatasi maju wonten ing pabaratan kok panjenengan niku mboten gadahi jiwa satus mangaten menika. Mengko ngambe lingsempipun presani dening piyai kathah kula aturi paring dawuh, pangeran kula aturi paring dawuh. Ora masuk. Sapa ya, Gong? Ndara Werkudara.
Kok kaya bojoku nek nguyuh. Lah tempiling ora. Maune kon ngeterke nguyuh malah digusah. Lho digusah piye? Tak rungokke saka njaba. Oh aku kon ngalih iki. Jan suarane ngono kuwi kok. Kuwi ora. Wah. Kaya bis. Wah. Jelampor. Jlamprong. Wah, adikku bocah bagus. Aja sedih. Yen kowe sedih aku melu sedih. Jaroko. Wah. Jaroko kurang gede. Wah. Rada antep sithik. Wah. Gede sithik to. Hah? Gede sithik wis ra iso. Dutel-utel. Muni piye? Aku akon gede sithik. Ora iso. Dutel-utel. Iso engko. Padake kowe cucul cengelmu ya ora. Dutel-utel ya ora piye-piye. Awe ora tanggap ping sama mbok jajal dombeni plik kita. Apa? Bel orang ya kualek kok. Bagonge. Anu ndara sapa ndara? Gatotkaca. Oh ketok oh Abimanyu sugeng meneh. Oh iya. Krama ana maling. Ora ngrego-ngrego to, Gong. Kanjeng Rama klengeng putra ing Tanjungan Nom pun Abimanyu. Rama kula aturi nyusul wonten ing peperangan. Rama kula aturi nusul wonten ing peperangan. Kula kaboping rana Madyalaga Kanjeng Rama kula aturi nusul dhateng ingkang abdipun Abimanyu. Ingkang putra rinanjab dening para sata Kurawa Kanjeng Rama. Petro. Nun. Kok nggo sembrono. Mudir. Aku nek kelingan Abimanyu rasaku isih kaya dicocok brodrolungit. Kowe ora ngerti sing tak rasake apa sebabe aku meneng wae. Lah kok dadi kowe nyuwara kaya suarane Abimanyu mak tratap pikirku. Sing ngakon iki. Niki sapa? Gong, wo setan iki. Gong. Wo malah nang angkringan iki ngono. Lagi pesen es teh. Iki lho masalah apa? Ora ngopo-ngopo. Kowe iki artil mudhar iki lho sing ngakon suarane Ndara Abimanyu mau sapa? Aku manut. Iki nesu tenan Gong, aku wae iso ora nek nganti ora sida dadi senopati kowe tanggung jawab. Mundur. Piye, Mas? Kakangmu Petro kowe ora pecahi ndase. Oh, ini mengarep dipecah. Nah, pecah ndase mudhar ya, Nyuk. Mengarep dipecah ora. Engko didum nek dipecah. Kaya celengan. Ngeten, Petro mboten lepat. Petro ora salah mergane. Sampean ya susah. Sampean nek susah terus kabeh ya melu susah. Bapak nika mang delok, mang menoleh. Bapakmu turu. Mer. Hei. Wah. Ora antil sirahmu. Gugah wong tuwa kok nyuwara sro banget ning kuping. Melek. Iki. Lagi entas e. Mau ya merem e. Ndara Janaka nesu. Sebabe Petro membo Ndara sapa? Abimanyu. Nyuwara Ndara Abimanyu Ndara Janaka kaget. Terus Petro ditutuki sirahe.
Sing ngakon nyuwara Ndarama Abimanyu wis ora ana. Iki nek krungu tembung Abimanyu kowe nangis kok dadak nyuwara padha Ndarama Abimanyu. Kapok. Kowe meneng bae apa? Aku urusanmu. Iki anak sapa ya? Ambo. Oh, iya udah anak Semar terus. Iya. Nene tekan sesuk-esuk pokoke udah anak Semar. Ya. Semar ngopo-ngopo rasa ditulungi. Ha iya. Mun nek kon jukuke wedang rasa jukuke wedang. Ya. Wis aku ora dianggep anak kok. Petro, dalem sesuk meneh ora kurang ajar. Kowe isih kelingan. Abimanyu ora wujud wong. Abimanyu diranjap dening Kurawa. Nanti wujude kaya landak. Nggih. Kula yo kelingan. Kula niku sae nek kelingan yo isih nangis. Kowe yo weruh dhewe. Kula sing gotong kuandane. Lha iki nek ajar Abimanyu rasane isih keloro-loro. Wis Petro. Ijo meneng ora iki? Antel kabeh. Wis ora ana sing motok babar blas. Ono yo nangis. Kene yo nangis. Semar yo nangis. Sapa sing ora nangis? Mbok mikir. Oh, wis senengane ora. Iki mangsa peperangan. Ora sak penake dhewe. Sampun cekap semanten Ndara. Ampun diterus-teruske. Iya. Semar. Nun, Semar. Mar, Engko nek kendang aku pecah piye? Diwakiske. Setan ora. Wonten dawuh aku wis pinatah dadi senopati. Dina samengko mangrurah satru murka Semar. Nggih. Jenengipun ning senopati ngestina dudu wong bahen-bahen. Main bahen. Ora li kejaba mung guruku Begawan Durna. Nggih. Guru sampean. Iya. Mula aku kudu wani karo Kanjeng Bapa Penemban Durna. Mengke nek disetrap pripun. Mergo guru niku main ngelmu dhateng panjenengan. Sebab niku nek mboten menggok ngiwa mengke saya adoh. Terus? Ora nyambung ya. Andel ora. Kaya wong top-topo kae. Ayo mengkari sithik matane, Gong. Culeken. Hus. Mula kang sangka kuwi dina samengko tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Yen tono laku ning prajurit aja wedi kangelan mengko kowe tak paringi priksa ketapno prajurit ing ngombyong laku ning senopati saka negara Ngamarta Kakang Semar. Sendika ndederek Mal kula wonten dawuh ngerti ya lamun wektu dina iki aku ingkang kudu madeg senopati nanging dawuhing Koko Prabu Kresna dawuhipun Kang Raka pripun kanggo syarat kamenanganing Pandhawa untumu sing siji kuwi kon njabutke. Iki lho. Iya.
terus mongko ditaleni kenur dinggo kalung kowe Semar. Sing dawuh Koko Prabu. Koko Prabu sinten? Koko Petok. Syarat liyane napa mboten wonten? Ora ana, kudu kuwi Kakang Semar. Mudyar. Petro prek. Petro. Wong aku ki ora turu. Aku ki ora merem. Kok tetep nekat. Petro. Wonten dawuh Ndara. Ndara Janaka. Iya, Petro. Petro nun kuwi nggawa obat. Kersanipun sing pripun? Mosok lali karo aku, Petro. Petro Dimas Negula. Kula wonten maring dawuh menapa, Ndara? Kene men ben dituruti wae. Engko ndak bingung nek ora dituruti. Petro kowe isih nggawa sing sak bungkus isi loro. Ngesake menika iya. Sak menika mindhak. Oh ya wis. Rasah wae Petro. Wis tak untire wae. Rumansa Bagong yo aneh-aneh wae. Yo Reng, yo nyambut gawe. Wiwit ditimangsane. Yo tutke Ndara Truk. Yo.